Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun yajuzu al-jam'u baina dhuhri wal asr. Yajuzu wenang apa al-jam'u menjamak. Menjamak baina dhuhri antarane salat zuhur wal asri lan salat asar. Dijamak takdiman kelawan jamak takdim ngasare tarik mengduhur atau ngisane ditarik mari maghrib fi waktil ula ing dalam waktu sholat yang pertama ngasare tarik mari duhur atau ngisane ditarik mari maghrib wa takhiran lan kelawan jamak takhir. Waktunin jamak takhir fi waktu saniyati dilakoni ing dalam waktu sholat yang kedua. Zuhure dilepokna ngasar atau maghrib digabungna maring isya. Sholat nang ngene waktu ngasar atau sholat nang ngene waktu isya. Kuwi jenenge jamak takhir. Wa bainal maghribi lan jamak antara salat maghrib wal isya lan salat isya. Kadzalika kaya mengkono-mengkono ya juzu al jam'u baina dhuhri wal asar. Jamak itu dilakukan fis safari ing dalam lelungan. Atau wili kang adoh. Wa kadzalan kaya mengkono safar at-tawil. Wa kadzalan iku kaya mengkono safar tawil. Al-qasiri utawi lelungan kang pendek. Artinya secara undang-undang populer jamak itu tidak disyaratkan tujuan bepergiannya sampai 90 kilo. Kurang dari itu pun boleh. Itu fi kaulin in dalam kaul tertentu. Ada kaul yang mengatakan tidak harus marhalata ini ada kaul yang mengatakan begitu. Pak ingkana moko lamun ana sapa wong sapa man ana iku sairon wong kang lumaku dalam bepergiannya waktal ula in dalam waktu yang pertama berarti zuhur atau maghrib. Fatakhiruha kalau begitu cara keadaannya fatakhiruha mongko utawi ngakhiraken ula berarti zuhur atau maghrib iku afdalu cara kang luwih utama. Nanggote metu maghrib atau waktu zuhur kok perjalanan kamu dalam keadaan berjalan maka jamak takhir itu lebih baik. Maghrib engko bareng karo isya atau zuhure bareng karo asar. Wa illa lamun ora ingkana sairon wa illa lamun ora ingkana sairon fangaksuhu mongko sewalike waktal ula fangaksuhu mongko sewalike waktal ula artine nek nanggone
waktu yang pertama, salat pertama zuhur atau ngasar kowe dalam keadaan berhenti, urung setar di perjalanan, mungkin nang warung, mungkin nang tempat tertentu, mlebu waktu yang pertama, maka lebih baik itu nganggo jamak takdim. Tapi masuk zuhur atau masuk maghrib kok keadaan lagi berjalan, itu lebih baik jamak takhir. Aywa ilam yakun tegese lamun ora ana sapa wong iku sairon wong kang lagi lumaku dalam perjalanannya, waktal ulain dalam waktu yang pertama zuhur atau maghrib, fatakdimuha mangko menjamak balik namaring sholat kepenak. Fatakdimuha te menjamak al-ula berarti damak. Fatakdimuha te menjamak takdim al-ula ikaf dulu tarawih utama. Ini di tengah-tengah perjalanan pas nang warung, begitu nang warung mlebu maghrib dung, maka cara lebih baik dijamak takdim. Tapi dalam keadaan melaku jam 4, jam 5 terus mlebu maghrib keadaan melaku, nebrak waktu maghrib atau nebrak waktu zuhur dalam perjalanannya. Bila begitu yang terjadi, maka jamak takhir lebih baik. Rawanitakan sapa Syekhani Bukhari Muslim ngan Anasin cinarita saking Anas ana Nabi teman setune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kana ana sapa Kanjeng Nabi ana iku ida irtahala rikalne lelungan atau berangkat setar mlaku budal. Iku ida irtahala rikalne budalan sapa Kanjeng Nabi budale kok qabla ayaz antazira. Budal niku karepe setar dalam perjalanan, bukan budal dari rumah, bukan. Ini udah berbicara di tengah perjalanan. Budal setare qabla antazira dalam sadurunge lingsir apa samsu srengenge. Budale sadurunge mlebu zuhur. Sadurunge budal qabla sadurunge zuhur berarti jam 11 dalam keadaan mlaku. Maka kalau begitu lebih baik mentakhir, wis engko takhir bae wis kadung mlaku kae niku. Akhara mongko jamak takhir atau akhara mongko ngakhiraken sapa Kanjeng Nabi zuhur ing salat zuhur, diakhiraken ditarik digabungna ila waktil asri maring waktune salat ngasar. Begitu mlebu salat ngasar, nazala temurun leren, suma nazala temuli leren sapa Kanjeng Nabi minggir. Terus fajamanga mongko melakukan sapa Kanjeng Nabi benahuma antara zuhur lan ngasar bentuk takhir. Ananging faida zakat fa in zakat mongko nek lamun wis wa in zakat mongko lamun lingsir apa samsu srengenge agi mandek du mlebu zuhur aja setar, lebih baik melakukan takdim. Qabla ayar takhilan dan sadurunge yen to budalan sapa Kanjeng Nabi sholat mangka salat sapa Kanjeng Nabi azhura ing salat zuhur wal ngasr lan ing salat ngasar berarti jamak takdim. Setelah itu sumarokaba temuli berkendaraan sapa Kanjeng Nabi berangkat. Wa rawaya lan riwayataken sapa As-Syekhani Bukhari Muslim. Aidan padha bekarongan Anasin. Aidan padha bekarongan Anas. Walafzu utawi redaksi ning hadis, lafadz hadis
iku li muslimin kate Imam Muslim. Cinarita Ani bin Umar, cinarita saking Ibnu Umar, annahu teman setune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kana ana sapa Kanjeng Nabi ana iku ida jadari kalian nemen-nemeni bi kelawan Kanjeng Nabi apa asairu perjalanan. Memang jungkung perjalanan penting. Jamaah mongko menjamak sapa Kanjeng Nabi bainal maghrib antara salat maghrib wal isya'i lan antara salat isya. Warwalan nyitaken sapa muslimun Imam Muslim ngan Anasin saking sahabat Anas annahu temen setune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kana ana sapa Kanjeng Nabi ana iku ida ajala arekan cepet-cepetan agi-agi sapa kan bihi kelawan Kanjeng Nabi apa asairu lumakune yu akhiru mongko ngakhiraken sapa Kanjeng Nabi az-zuhra ing salat zuhur ditarik ila waktil ngasri maring wektu ngasar berarti jamak takhir. Bayajma'u mongko menjamak sapa Kanjeng Nabi benahuma antara zuhur lan ngasar nanggone wektu ngasar ateges jamak takhir. Wayu akhiran ngakhiraken sapa Nabi al-maghrib ing maghrib hatta yajma'a singane menjamak sapa Kanjeng Nabi bainaha antara maghrib wa bainal isya'i lan antara salat isya jamak takhir. Manakala kapan hina yaghibu di saat surup apa asapaku mega keterangannya mego abang. Warwalan nyitakan sapa Abu Dawud Imam Abu Dawud ngan Mu'adin cinarita sing Mu'ad annahu teman setune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kana ana sapa Kanjeng Nabi ana iku fi ghazwati Tabukin ing dalam peperangan Tabuk ira ghabat arikane surup apa samsu srengenge suruh pengserngenge qobla ayar takhila ing dalam sadurunge setar berjalan sapa Kanjeng Nabi keterangan mundur jamaah mongko menjamak sapa Kanjeng Nabi bainal maghrib wal isya'i antara salat maghrib lan isya digawe jamak takdim sebab sadurunge surup urung budal dari tempat istirahat atau tempat leren. Wa in irtahala lamun budalan atau setar sapa Kanjeng Nabi di tengah perjalanan, bukan setar dari rumah. Nek kurang metu kang wilayah kurang kono jamaah. Wa in irtahala lamun budalan sapa Kanjeng Nabi budalane qabla antaghiba. Ing dalam sadurunge surup apa samsu srengenge. Budalane jam 5 setar mlaku maka mengko dijamak takhir. Akhara mengko ngakhiraken sapa Kanjeng Nabi al-maghrib ing salat maghrib hatta yanjila lil isya hatta yanjila singane leren mandek perjalanan leren sapa Kanjeng Nabi lil isya'i krana salat isya tegese dijamak takhir. Suma jamaat mulai menjamak sapa Kanjeng Nabi benahuma antara maghrib lan isya. Detik wa hasanalan menilai hasan hu ing hadis sapa Tirmidzi ana ngomong Tirmidzi ana ngomong Tirmidzi sapa at-Tirmidzi Imam Tirmidzi wa qala ngendika sapa al-Baihaqi Imam Baihaqi huwa utawi hadis iku mahfudun dan reksa dan jaga wa dalilul qauli utai dalileng kaul al marjuhi kang den oncokaken iku itlaqus safari mutlakeng safar fil ahadisin dalam biro-biro hadis. Adapun warrajihu utai kaul kang luwih onco
iku qayyada mengqayyidi apa ar-rajih hu ing safar mengqayyidi bitawili kelawan bepergian jauh. Maka di depan tadi saya katakan kaul yang populer di kalangan madzhab Syafi'i, rukhsah menjamak apabila tujuan bepergian Anda mencapai 90 km. Bila tujuan bepergian Anda belum sampai 90 km, maka berdasarkan kaul yang populer tidak diperbolehkan menjamak. Sekalipun tadi di depan ada yang mengatakan walaupun tujuan bepergiannya itu belum atau tidak mencapai 90 km, ada kalau mengatakan boleh melakukan jamak. Sama kama kaya keterangan fil qasri dalam bab mengqasar. Ini kaul yang kuat. Syarat yang qasar, syarat yang jamak di antaranya bila tempat yang kau tuju mencapai 90 km. Bijami rukhsati lan sekabening kemurahan. Walaya juzulan ora kena, walaya juzulan ora wenang, tidak boleh. Opal jamu menjamak fi safaril maksiatin dalam lalungan maksiat. Wala jam'alan ora ono jamak iku walaya juzu jam usubki atau peneng laya juzu wala jam usubki lan ora wenang menjamak salat subuh ila weriha digabungna maring liyane subuh. Salat subuh ora kena dijamak sebab karena gandengane nek dhuwur gandenge ngasar, nek ngisa maghrib gandenge ngisa. Wala jam musubki lan ora kena menjamak salat subuh ila weriha maring liyane subuh. Anggal ngatope jamu yang ngasri, walal ngasri, sebab ada kalimat jamu. Walal ngasri lan ora kena menjamak ngasar ilal maghribi digabungaken maring maghrib. Undang-undangnya pakai zuhur jodone ngasar, maghrib jodone isya. Mun niku ngasar jodone karo maghrib ora dadi. Subuh nyentil, salat subuh tidak bisa dijamak dengan salat lain. Wasurutut takdimi mulai masuk pendetilan utawi piro-piro syaraten jamak takdim iku salah satun ana telu cacahe. Rupane telu al bid'atu nomor 1 al bid'atu ngawitane salat bil ula klan salat yang pertama. Kapan kowe menjamak takdim? Berarti zuhur karo ngasar, ngasare tarik maring zuhur kowe jenenge takdim. Syaratnya adalah kamu nglakoni sholat zuhur dulu, kemudian baru ngasare. Rongokna pahami keterangan fikih. Tapi apabila jamak takhir niku bebas. Zuhur karo ngasar ditakhir mengko nang ngasar salate zuhur bareng karo ngasar itu bebas. Ngasare disit ya kena kemudian zuhur ataupun zuhure disit sing dilakoni ya kena kemudian ngasar niku nanggon jamak taksir jamak takhir bebas ngarep mburine. Pahami nang man ora nana keterangan kayak gini. Mulai bocah ngaji mantok apa sekolah mantok orang ngaji fikih goblok. Garis miring koclok kol-kola. Wajib ngaji jadi kowe ngerti strategi ning ibadah.
men kon pada krungu guru-guru man. Pelajaran agama man niku tipis banget, ibaratnya nang kene iku pelajaran TK atau PAUD sing dipelajarkan oleh man. Rukune iman, rukune Islam itu kayak gitu. Nang kene nggo pelajaran PAUD. Ya pelajaran TK lah. Rampung man terus nang ijen. Pengalaman agamanya masuk dari mana itu? Sarjana syariah, malah syariah kopet pret. Mana pengalaman agamanya? Didapatkan dari mana kok? Sekali lagi, kapan kue menjamak takdim, ya kue ngasar ditarik maring duhur, atau ngisa ditarik maring maghrib. Maka syaratnya adalah sholat yang di depan yang harus dilakukan dulu. Niatnya nanggone takbiratul ihrameng sholat duhur. Natingsun sholifatul duhri jam'an ma'al asri. Nating sholat pada duhur jamak orang asar. Bentuknya takdim. Kowe ngrenteke nanggone takbiratul ihrame salat zuhur atau salat maghrib. Artinya zuhure atau maghribe dilakukan pertama. Setelah zuhur baru nglakoni ngasar. Setelah selesai maghrib baru nglakoni isya. Niku jamak takdim. Nek jamak takhir niate nanggone waktu yang pertama. Niatnya orang nanggon sholat. Kue dalam perjalanan lakutang lebu duhur tak nanggone waktu duhur kue niat jamak takhir. Ngentek wis engko kun jamak takhir. Duhure tekundur bareng karo ngasar. Niku niate sholat jamak takhir niku nanggone waktu sholat yang pertama, baik itu duhur ataupun maghrib. Mengko betul tempat tertentu mlebu waktu ngasar tek mandek wis ora mawi niat jamak takhir lagi sekali sembayang ngoten mawon. Ora mawi ngrentek jamak takhir lagi, mau niatnya nanggone waktu zuhur ataupun nanggon waktu maghrib. Lah manakala kowe menjamak takhir dilakoni zuhure setelah itu kemudian ngasar ya kena. Ngasare dulu setelah ngasar baru nglakoni zuhur ya boleh. Bebas nek jamak takhir. Nek jamak takdim sinang arep kudu nang arep, sinang mburi kudu nang mburi. Pahami betul. Bismillahirrahmanirrahim. Al bida'atu bil ula li annal waqta karena teman setengah waktu ikulah kade ula, maka dilakukan duhurnya dulu atau maghribnya dulu. Adapun wasaniyatu tai salat yang kedua ikut tabaun, mengikut duhurnya keri ngisane keri, duhurnya dulu atau maghribnya dulu. Saiki falo sholat mongkolaman sholat sapa wong al ngasra jamake takdim tapi kok ngasare disiting dilakoni lam yasik hak. Falo sholat mongkolaman sholat sapa wong sholat kok al ngasra ing sholat ngasare dulu qabla dhuhri dalam sadurunge lakoni sholat zuhur sing bentuke jamak takdim lam yasik hak mongko rasah apa lau sholat ora sah bubaran. Akhirnya pripun ben dadi jamak wayu idulan baleni sapa wong ha ing ngasar. Ngasare sok nomor loro. Ha ing ngasar ba'da zuhri ing dalam sause nglakoni salat zuhur. Wakadalan kaya mengkono-kono nika lau sholat al ngasra
maka dalam kaya mengkono lau sholat al asra qabla dhuhri, lau sholat lamun sholat sapa wong al nisa ing sholat nisa golek nglakoni nisa kok qoblal maghribi ing dalam sadurunge nglakoni sholat maghrib nanggone jamak takdim nggih padha mawon lam yasikha ora sah cara yang kayak gitu. Fala sholahuma mubtadi'an bil ula fabana fasaduha bifawati syartin aw ruknin fasadat asaniyah. Fala sholah mongko lamun nglakoni salat sapa wong huma ing ula lan saniyah ing sine zuhur karo ngasar utawa maghrib karo isya. Zuhur niku ula, ngasar niku saniyah. Maghrib ula, ngisa niku tania. Pala sholat mongko lamun nglakoni salat sapa wong huma ing ula lan tania mubtadi'an hale wong kang ngawiti bil ula kelawan salat yang pertama berarti dhuwure dhisit atau maghrib dhisit akhire fabana mongko jelas pertelo apa fasaduha rusaking al-ula ternyata geleng lakoni zuhur terjadi kerusakan sholat ada kebatalan atau ngelakoni maghrib ada kerusakan sholat atau kebatalan babana fasaduha sebab bifawati sartin ngelawan ilanging syarat atau poteng syarat ruknin atau poteng rukun. Maka kalau begitu yang terjadi fasadat mongko rusak apa saniyatu salat yang kedua nasare ya rusak atau ngisane yang rusak aidon padha perkara al-ula rusak kabeh alasane lintifa isartiha karena tidak ada ning syarat yang al-ula nyatane minal bid'ati saking di depan minal bid'ati saking kawitan ngawiti bil ula kelawan salat yang pertama zuhur atau maghrib li fasadia krana rusaking al ula. Titik kembali tadi syarat jamak takdim jake al bid'atu bil ula ngawiti cara nglakoni ning salat zuhure dhisit utawa maghribe dhisit. Nomor loro syarat yang kedua wa niyatul jam'i lan niat menjamak. Teng Arab teko makan niate menjamak nanggone salat yang pertama nanggone zuhure nanggon takbiratul ihrame zuhur atau nanggon takbiratul ihrame maghrib. Tamayaja ya tamayaju liya tamayaja supaya bisa beda apa takdimu menjamak takdim al masru'u kang den lakoni dibedakan min ngani takdimi saking menjamak takdim sing sahwan krana kelalen. Adapun wa makaluha utawi panggonan ing niat menjamak niat al-fadilu kang utama iku awalul ula nanggone kawitane salat yang pertama. Tadi saya katakan niate menjamak takdim di saat takbiratul ihrame salat yang pertama yaitu zuhur atau maghrib. Tapi boleh niate ora kudu nanggone takbiratul ihram me zuhur atau maghrib, boleh di dalam salat zuhurnya ataupun salat maghribnya, tidak harus di saat takbiratul ihramnya zuhur ataupun maghrib. Ada terang di belakang waya juzulan menang opo mahaluha waya juzulan menang opo mahaluha panggonan niat fi asnaiha
ing dalam kawitaning ing dalam tengahing al ula, boleh niate nanggone di luar takbiratul ihram. Yang penting di dalam sholat yang pertama. Aku ngomong pertama kudu nyandak zuhur karo maghrib. Sholat kedua ngasar karo isya. Fil adharin dalam kaul kang luwe pertelo alasane li khusulil gharti krana hasiling tujuan. Bidzalika kelawan kono-kono fi asnaiha. Dipahami keterangan pertama, jamak takdim niate nanggone takbiratul ihram salat yang pertama, itu cara yang utama. Tapi boleh niateng jamak takdim kenang nang jerone salat yang pertama, tidak harus dibarengaken karo takbiratul ihram. Yang penting nang jerone salat yang pertama. Bunang rekangat kedua nih, rekangat ke pertama nih, tengah rekangat, boleh-boleh saja. Artinya tidak harus nang jerone takbiratul ihram salat yang pertama. Zuhur atau maghrib. Wasani utai kal yang kedua, ini membantah kal yang pertama. Ikulah kal kosri. Wasani utai yang kedua ikulah lane la kepripun la ora wenang fi asnaiha aila ya juzu fi asnaiha. Awas sing triti maca kitab kuning luput rujuke rusak makna lan pengertiane. Wasane tekal yang kedua ikulah aila napa la ya juzu fi asnaiha kal kosri kowe dene salat kosor. Tetap kaul yang kuat niate jamak takdim nang jerone atau di saat takbiratul ihrame salat yang pertama. Tak perpanjang nang jerone bareng karo takbiratul ihrame salat zuhur atau salat maghrib. La kal kasri wa alal awali lan ing atase kal yang pertama ya juzu mangat takhalluli apa tahalluli we kha apa kha ana sing kha ora berarti ha ngetan wa alal awali lan ing atase kal yang pertama. Berarti pripun kal yang pertama niate jamak takdim nang jerone salat yang pertama. Tidak harus di dalamnya takbiratul ihram. Niku artinya ke situ. Malal awal. Ya juzu wenang ma'at tahalluli. Kok ya juju ora tak juju ya? Ya juju apa tak juju we? Angger ya juju dirujuke ora dadi sebab balike maring niat niki. Sebab pinggir la sawab tak juju niku. Aja dicorek. Tajuju wenang apa niat sebab arep disogi panggil muannas maka kudune nganggo pinggil wake muannas. Palal awalian berdasarkan kaul yang pertama tajuju wenang apa niat ini ku mangat tahalluli sartane uluk salam yang pertama. Tahallul itu lepas dari ikatan hukum udar. Mangat tahalluli sartane salam yang pertama. Minha saking al-ula. Niki lagi nafsiri bahwa kalau yang pertama tadi yang di atas mengatakan bahwa niate jamak takdim tidak harus
bareng atau nang jerone takbiratul ikhrame salat yang pertama. Tapi boleh nang jerone salat yang pertama total, tidak harus nanggone takbiratul ikhrame tok. Sampai gutul walaupun ngrentekin jamak takdim itu di saat tahallul, artinya di saat uluk salam. Minha saking ula fil asokin dalam kaul kang liwis sahih. Titik. Wal mualatu nomor 3. Segi nomor syaratnya jamak takdim, nomor 1 dikawiti sholat yang pertama, nomor 2 niat jamak, nomor 3 wal mualatu lan nuli-nuli niku nyambung, ora kena terpisah dengan penggawean lain, sehingga manakala kowe lagi jamak tidak boleh melakukan ba'diyah atau qobliyah, tidak boleh melakukan sholat sunat rawatib, niku dadi ngerusak mualahnya jamak. Wal mualatulan nuli-nuli segera nyambung salame sholat zuhur terus disambung dengan takbiratul ikram ngasar, atau salameng sholat maghrib langsung disambung takbiratul ikram sholat isya. Wal mualatulan nuli-nuli tegese pripun? Bi allayatula klan yento ora suwe letek benahuma, bi allayatula klan yento ora suwe benahuma antarane ula lan sani, antara zuhur karo ngasar utawa maghrib karo isya, apa faslun pisah, ora kena terpisah suwe. Bar salam terus mboten kena, bar salam wiridan kedawan gagang mboten kena, sebab syaratnya mualah nuli-nuli. Fa in tola mongko lamun suwe apa faslun walau bi udrin lan senajan karena ada ngudur, contohnya kasah wiko dene kelalen, wis salam zuhur kelalen, ora rumangsa ki jamak takdim nganti suwe jamak takdim deh nglakoni ngasar lah niku wis kesuwen, niku dadi rusak. Walaupun itu bi udrin, walau bi udrin senajan petil suwene kowe mau terpisah suwe kowe mau bi udrin sebab ngudur, kasahwi kodene kelalen wal ighma'ilan sawan celeng, wong kejet-kejet kejang-kejang niku mboten batalaken wudu. Berdasarkan ini ndak batalaken wudu, sebab wal ighma' niku. Tapi nanggol kaul yang lain, kalau memang ighma itu termasuk ilang akale, dadine batalaken wudu. Niki nggo khilaf para ulama. Angger ighma niku memang ilang akale ya dadi batal wudune. Wajaba mongko wajib apa takhiru saniyati, mongko wajib ngakhiraken salat yang kedua ila waktiha maring waktu ning saniyah. Dadi angger wis terpisah jauh ya akhirnya wajabat akhir saniyah dadi rusak jamaah. Sebab itulah dengan adanya mualah karena jamaah takdim wajib takhir saniyah ila waktiha. Angger rusak dadi nek menjamak takhir ngoten. Nek jamak takdim nganti rusak ya wis ditakhir mawon ngene ujung terakhirnya ngoten. Ila waktiha maring wektu ning saniyah. Walaya durulan orang membayakan apa faslun terpisah yasirun kang sedelo kang sitik, wayuk rofulan bisa den ngerteni apa tawiluhu suwe ning faslun, wa qasruhulan sedelaning faslun cendhekeng faslun bil urfi kelawan adat umume. Wa minal yasiri lan iku termasuk pisah sang sing sitik, wa minal yasiri lan iku termasuk pisah sing sitik qadrul iqamati utawi kadar ukuran qomat. Dasar hadise
rawan ditaken sapa Syekhani Bukhari Muslim ngan Usama tacinarita saking Usama anak utaman setune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku lama jamaah di saat atau semangsane menjamak sapa Kanjeng Nabi menjamak bena salat ini antara salat loro berarti maghrib dengan isya atau zuhur dengan ngasar wala mongko nuli-nuli sapa Kanjeng Nabi wala mongko nuli-nuli segera nyambung dari salamnya zuhur langsung takbiratul ihram ngasar atau salame maghrib sambungna langsung takbiratul ihram isya wala mongko nulekaken sapa Kanjeng Nabi bainahuma antara salataini antara dua salat wa taraka lan ninggalaken sapa Kanjeng Nabi di saat menjamak baik takdim ataupun takhir ninggalaken ar-rawatiba ing salat sunat rawatib. Dadi nek jamak ampun nglakoni badi atau qobliyah dadi ngrusak mualah nuli-nuline atau nyambungeng dua salat. Wa taraka lan ninggalaken sapa Kanjeng Nabi ar-rawatiba ing salat rawatib qobliyah badiyah benahuma antara salat ini wa aqamalan qomat sapa Kanjeng Nabi boleh dikomati arep salat ngasar selesai salam zuhur boleh dikomati rampung maghrib arep salat isya boleh dikomati mulai memahami fakih sing paham kan kudune nyambung angger dikomati kepilih saged ana wong sing kiye sing ora kena berarti diselang-selane komat ngaji yalah ngaji ini mandan genah dari paham boleh terselan-selani dengan iqamah niku saged waqoma lan ngomati sapa Kanjeng Nabi salat ing salat benahuma antarane salat ini antara dua salat tegese dengan qomat tidak merusak mualahnya salat zuhur dengan isya salat zuhur dengan maghrib atau maghrib dengan isya diselan-selani qomat itu tidak merusak syarat mualahnya menjamak baik takdim ataupun takhir. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.